Sergio on the track. Weh, halo bro, kembali lagi di channelku Bang Deka. Neng kene aku arep absen suket. Waduh, mantap. Kok jurusku sih? Wih deh, suket teki, loro ki, anake suket, pakane suket ki dadi ngene iki. Mbah apa wis jenengane? Nek wong Jawa ngarani dioman, wis tak tulis ning kene kabeh ya. Sing ketelu ya tulis meneh. Apa iki? Wah, anggere ana godhong tulis. Iki. Tulis. Godhong dawa, wis godhong dawa. Godhong dawa. Godhong ya suket tak absen. Iki yo kembang-kembangan, yo ora. Kembang-kembangan yo tulis, alah. Iki suket lemah yo tulis suket lemah. Suket lemah. Nah, suket lemah tulis. Waduh. Wis kabeh tak catet. Jangan lupa subscribe, like, komen. Tuku masker karo tuku dawet. Jadi pikir ngondak marai mumet. Jadi pikir ngondak marai mumet. Pusing. Bapak pusing. Jadi pikir ngondak marai mumet, bapakmu pusing. Ngono lho, Mas. Wong lanang iki njogo ati, njogo perasaan. Ning nek wis disakiti rasanya hancur, berkeping-keping, rusak. Berkeping-keping rusak. Wong lanang ojo disakiti, wong wedok ya ojo disakiti. Sing penting menghargai satu sama lain. Salam kopi ABC ben ora sepaneng, ora ngopi ora bahagia. Mantap. Wow. Nganggo masker karo tuku dawet. Jadi pikir marai mumet. Nganggo masker ben selamat. Nama saya Bang Deka. Patuhi protokol kesehatan. Pakai masker. Cuci tangan, jaga jarak. Karo pacare yo jaga jarak. Ya ora.